matur sembah nuwun. Gayeng tenan nek iki saya. Gayeng. Cek cange yu limbo wis ganti Mbak Tati. Kok saya aku ditubruk gajah. Ah iki ket mau ribet live iki. Iyalah. Mbak Ayu iki. Nggih. Ngrasani barang di live Mas Gadeng kuwi mau. San. Mbak Ayu ngantek ngene iki. Ya iki cara-carane ning joget iki. Jalan iki nganggo apa? Kering apa? Kerincing. Ngono ya diobahke. Nek kamu kaya wong Gandeng Gandeng ra ra ning mburi. nang mburi berarti pipis. apa? Pripun Mas Gadeng oke. Gading dasudi. Menika sampun Mas Gadeng napa pripun? Nggih, sampun. Setunggal malih. Setunggal. Oh, nggih. Kangge menutup. Monggo sing didapuk sinten? Yang belum Bu Pras, Bu Wahyu. Wahyu. Dua kali, dua Bu sekali. Pras kali Bu Wahyu mawon. Yeah. Lagune Lewong nggih. Lewong. Nggih. Monggo kita tampilnya. Prosti. Wi. Menika dikancani napa namung berdua? Oh nggih dikancani. Kancani ben gayeng, ben Tapi gayeng. resikone nek dikancani nek joget kudu padha lho ya. Ha. Ya. Aku dhewe ya rasa joget. Kok padha aku wae. Ya. Silak bengi le wayangan bengi kok ya. Iki Mbak Wahyu ki alusan nih. Ndak aku neteki. Jan. Spesial. Bluk. Kirane apa jane umak bluk-bluk ya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Mas Gading. Sugeng dalu, Sampun Bu sehat Pras. toh? Nggih, lumayan iki. Alhamdulillah, nggih. Pun sehat nggih Mas Gading nggih. Sampun. Nggih. Sampun. Sehat terus. Jian ganteng ora ilok-ilok. Weruh aku mau njuk sehat. Ora weruh mau terus nggak njur nganu muntah-muntah mau apa nek kono. Malahan Oh, malah muntah. Wah, tak kira. Apa Bu Prastiwi iki jamu ya to? Lah iya kok ya. Aku dadi sehat ya to? Ya ora. Ya nek jamu gak disesep. Karek ampas. Monggo. Lewong. Yo. Kanca-kanca Gelaras. Monggo. Cari ibu ya. Ibu. Nggih, sampun. Lewong. Lewong sampun Mas Gading. Nggih, Mbak Yono. Nggih. Nika sampun nggih. Sampun Monggo menika. Mas Gading Nggih. dipun terusaken. Nggih, Monggo pun Nggih, dipun lajengaken. terusaken wonten goro-goro ingkang dereng Nggih, nggih. Kang Diri pinangkani saged diterusaken teng goro-goro. Nggih, monggo pun lajengaken sehat Mas Gading, semangat. Nggih, amin Mbak Yono, matur sembah nuwun. Nok, nggih, Pak. Iki gandeng lakone isih dawa. Isih ana perang-perang barang iki. Ya iki sehat ketoke. Iki barang ana jerawat nggon pipi kok marah abuh. Oh, lah asem tenan kok. Ah ngerti kok kuwi gampang le nyotot, bakal dicotot kok abuh lah wedhus iki. Aku ya emosi kat ngomah iki mau iki jerawat wis tak kompres nganggo es batu. Obat aku barang tak kepruke kok iki mau. Iya, Pak. Wis rasa kakean ngomong lakoni jare isih to. Heeh, Ding. Ya gak diteruske sik lakoni. Iya, Pak. Ayo, Pak. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing sepi. Sinemben dalang ing kalbu pambukan ing warana taran saking layap-layaping ngaluyup pindha pesating sumpena sinegek semanten gendika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran Kadipaten Permalang Pati Arya Sengkuni ingkang ngawis anggihaning prasata Kurawa Surahan ngepating Clorot pating blebar kaya minoh kasrambaing jala.
budal sanging jroning praja mapan ning madyaning aloka kundanging prawadya saweka Pasur tambur miang suling pandhen taludak Miwa bandira kakandha warna warna Pindha Jaladhyana sri kawuryan Walah wan paman patih Arya Sangguni ingkang putra Dursasana nyadhung dauman niki Kurawa dikanthi wonten Kadipaten Permalang niki jane wonten napa to man nadyan ingkang putra pun Kartomarma ugi cumadhung dawuh paman Sang Cit rasa omong bane mbrebeki kancane Ya aku yo nggih ngadung dawuh man Saestu niki ngadung dawuh ku yo mboten main-main iki man Ya Kakang Durna niki saene sing dawuh kula napa sampeyan pun lan niku manut ya Adipati jenengan mawon mboten napa-napa oh nggih anak-anakku para Kurawa nger lho ngene ya mulane Kurawa tak kanthi lumarep ing Kadipaten Permalang iki merga ngene kalenggane iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani mongko jane sak surute Prabu Harimba sing kudune wenang dadi ratu Pringgondani kuwi Angger Brajadenta sing pinangka pancer lanang mula iki mau aku lan Kakang Durna sak bejagong lawan Angger Brajadenta sing surasane mengaruhi supaya Angger Brajadenta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah iki mau Brajadenta wis kena dipengaruhi Kakang Durna. Kang banjur bakal mbalela nanging iki mau malah kedadak ana suwane Brajamusti lan Kalabendana sing surasane ngaturi Angger Brajadenta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni nggone Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng nata wusana padha cengkah rembug lan dadi pasulayat nah mula kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajamusti lan Kalabendana cekelen nek perlu patenana wae wis mung kuwi dawuhipun paman ge enggal do mangkata wah Pangerin wan, jane pamriye niku napa to? Kok paman Sengkuni kalih Bapa Durna mengaruhi Brajadenta? Lho, pamriye Brajadenta ben iso sekuton karo awake dhewe, iso gagalke nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono dur. Nggih. Neng niku jenenge melu-melu ngurusi urusaning liyan man. Niku padha karo malah nyumbang kekrisruhan. Nah. Mbok nggih pun. Sampun to, Man. Niku urusane mriko, awake dhewe mboten sah melu-melu. Lho. Ning nek Brajadenta sekuton karo awake dhewe, Kurawa bakale kuat kosok baline nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani mesti bakal nambah kekuataning Pandhawa. Nggih to Kakang Durna. Nggih leres Dipati. Oh, dadi ngibarate nabok nyilih tangan. Brajadenta do kisruh karo dulur-dulure.
Brajadenta sulaya karo Gatotkaca, syukur yen Gatotkaca iso mati saka Brajadenta. Dadi Pandhawa iso ringkih, ning umpamane Brajadenta sing mati, awake dhewe ya ora rumangsa kelangan. Ngono Dursasana. Wah, niku jenenge malah mung bebutak banyu bening ngelincipi carang apa-apa. Kula jane niku mboten sarujuk, Man. Wis bagune kowe gelem mangkat apa ora? Nek ora gelem mangkat, mengko tak aturke ana ngersani rakamu ya anak Prabu Dursasana. Lah, niku lho, niku. Sing gogodo mesti terus wadul. Nggih pun. Mangkat yo mangkat. Mangkat ketang rubuh-rubuh gedang. Lah, ngono dadak kakean alesan, kakean ngomong. Artawarma dawuhna marang kabeh wadyabala supaya padha nututi Brajamusti karo kala bendana dicekel dibondo. Nek perlu malah dipateni wae wis. Babar pisan dawuhna wadyabala supaya enggal padha budal. Nggih ngestoaken dawuh Waman mangkat dina iki. Nggih ngestoaken dawuh. Enjing bidal kumura saking jroning raja. Anggung ingkang palakasa prabusananira lira surya wedalira saka ing janidi rasa madangi jagat munga paning sapuca ing wukir para babang sumerat kering soroting surya meka lan gunung
Ayo mangkat. Indriya mangu-mangungkung kanduhan remang lir lena tanpa kanen yen tulus mengko tiah utama Ong Siwanuman Kakang Antarja apa dene Paman Setyaki? Inggih, Nggih. Yo, piye, Dimas? Nggih, Nggih. Iki awake dhewe kedhawuhan dening para pepunden supaya ngawat-awati Paman Brajamusti lan Paman Kalabendana. Nggone sowan ana ngersane Paman Brajadenta ing Kadipaten Permalang. Sing dikuwatirake anane Kakang Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng Ratu ana Pringgondani kuwi mengko yen nganti Paman Brajadenta murina utawa ora trima. Merga ning di papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan ki adane sok nganti dadi regejekan. Apa meneh yen atine wis digawe wuta merga ngoyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe, ora mikir sedulur dhewe, anane mung tegel karo mentala. Kanca mangan kanca. Kuwi. Dadekke wos, senggelke ngene. Oh, piye? Sikat nang aku. Mula babakan iki kudu sing praetna lan waspada tenan. Inggih. Kasigian Ger. Kakang Antarja ngono. Nadyan Kakang Antarja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa, nanging babakan Kakang Gatotkaca arep dijumenengake ratu ing Pringgondani ya kudu trima. Kudu legawa. Apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu ning Pringgondani iki kejaba oleh pangestune para pepunden ning ya disengkuyung para kawula. Lahir batin Dimas. Babar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca. Apa maneh Pringgondani tilarane swargi Hyang Trembaka. Dadi Dimas Gatotkaca pancen duwe hak lan kewajiban tumrap negara Pringgondani. Dadi kleru yen aku meri. Kepara aku malah nyengkuyung lahir batin marang Dimas Gatotkaca. Nah, bagus. Bagus, Kang. Sing tak karepe iki ya ngono kuwi. Sedulur iki kudu daya dinayan samat sinamadan tulung tinulung bantu binantu utawa saling mendukung disengkuyung bareng-bareng. Antasena Antarja wis cilaka gagal tenan iki.
Paman kala Bendana kok mlayu-mlayu. Ana apa? Wis cilaka gagal tenan iki Antasena. Ngene ya Li, iki mau aku karo Kakang Brajamusti wis dilakon sowan Kakang Brajadenta. Nang jebul nang kono wis ana Durna karo Sengkuni. Durna tekan kira pecahi sirahe. Sabar, sabar. Terus Nek jane mono Kakang Brajadenta ki ya nyang kuyung karo anakku Gatutkaca. Nek ya merga tekan Durna karo Sengkuni kuwi banjur kena pengaruhe. Terus malah arep balela, arep gagalke Gatutkaca. Nanging iki mau Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu. Malah kae Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa ketoke malah arep ngoyak aku karo Kakang Brajamusti. Geger tenan iki, Ger. lah rak tenan to. Ora lidok ujare wong adaplok. Tenan to. Sing jeneng rebutan jabatan ki nek ora ngati-ati tenan iso digawe wuta atine. Inggih, Ger. Mriko malah Kurawa melu cawe-cawe. Kurawa iki nang dipapan mesti ngono kuwi kok. Senengane mbebutek banyu bening. Wis sewa Anoman Mak Cilik Setyaki karo Kakang Ngontorjo nek Kurawa melu-melu kudu diundurke. Ayo dipethoke bareng-bareng monggo Ger kula dherekaken. Lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya wah malang kadak mentang kaya Gandewa ngadeg kaya anda mripati mandeng aku tanpa kedhep ora pangling Setyaki dasar Puranyata. Ayo Kartomarma kowe nganti wadya bolos gelar sepapan mongko iki eneng Kadipaten Permalang yo pancen arep melu gagalke Gatotkaca bakal didadekke ratu mula kowe sumingkira Di Brajamusti karo Kala Bendana kon tekan kene tak bandane tak patenane sing kudune sumingkir kowe lan Kurawa ora kena melu-melu nyampuri perkara iki as. Raidep
Gusti wani ngalang-alangi malah tak katutke dosane. Apa-apa ngemping loro nggih Japati wani aku apamu sing tau deni. Majos sejangkah tiban tangan pecah siramu bidi aplek dadamu karo warga. Toy sami.
Soindo. Ayo, goto karo goto. Wah, Hanuman tekan kene. Ijen enyek kowe. Rasa oleh. Antarja, ayo. Ndi Praja Musti rasa mbeli sing ora ana. Anane Antarja. Wah. Mati. Wah. Mati. Waduh.
pecah kula, Man. Piye? Musuhmu sapa? Iki. Setyaki, Man. Alah. Saben perang kok Setyaki. Setyaki. Pun kula sumanggaken, Man. Ajur kula, Man. Ajur, Man. Waduh, pecah kula, Man. Waduh. Wah. Piye Satama? Anak pendhita ampuh kok kalah iki. Musuhmu sapa? Lho. Musuhmu ki sapa? Kudune iki jaran kok malah munyuk. Kepiye kowe iki? Kula sumanggaken. Ngono kuwi lho apik. Ngono kuwi lho, ora kok malah munyuk. Kudu apa jenenge turun karo wong tuane iki. Salah ya ngono karo jaran jenenge iku. Pepete Dik Pate. Ngono ki ngapa ngono? Rabi karo jaran. Barabi terus makan bareng. Pecah kula, Man. Pecah. Wah, pecah tenan, Man. Piye, Der? Ketoke lagi maju, lagi melayu. Petruk Antasena, Man. Lo sumanggaken, Man. Lo babu. Sing durung maju Kurawa sapa? Watak. Cit. Wah, iki semangat. Lha semangat ki mergo le mari ketok Dik Pate. Mau ming tuntrak-puntruk cerak gong ngono kae. Saiki wis semari ketoke. Mulane semangat Citraksi rene. Iya, Man. Apa ya, Cit? Kakang Durna niki pripun, Kang? Ora ana sing iso dientelke. Kula wonten dawuh. Maju mrene. Kowe sapa kowe? Iki. Menika pun kula. Innalillahi wa inna. Urung-urung ke? Wah, mah kasus aku kok. Ya. Kakang Durna. Piye Dik Pate? Selamat kula Dik Pate, ngapet-apekan kok kaya wong mati ya Dik Pate ya. Ha nggih. Niki pripun Kakang Durna nek ngaten menika? Iki biasane pripun to Dik Pate? Biasane Kurawa jan kalah. Apa yang mau diandalkan dari Kurawa Dik Pate? Ha nggih. Nggih gayeng-gayeng nggih perang-perang to Kang. Ora ngira niki. Jebul Braja Musti kalih kala Bendana mbeta munyuk wong edan. Wong edan iku sinten? Antasena. Setyaki. Sing penting ora Setyaki sing tekan kene Dik Pate. Trauma berat aku Dik Pate. Traumaku diciptakan olehnya Dik Pate. Apa ya? Antarja. Antarja.
Kok tumben ora melu? Lah sesuk sekolah to Dik Pati. Sesuk sekolah dadi ora melu. Ngono. Tak kira ki terus ana apa? Ora Dik Pati ora. Ora kok Dik Pati. Wong sing ngedram kene nganti ngevikol. Di papan Jember digo adu. Pun to nek mungsuh kalian Nika Kurawa niku genah kalah Kang Durna. Lah nggih. Kurawa iki pancen ora iso dijagake tenan Dik Pati. Ket biyen men ngono wae. Pun saiki ngaten. Angger Brajadita ben majeng, awake dhewe dadi penonton mawon Dik Pati. Nggih, monggo Kakang Durna. Pisan maneh. Wah, nek kowe pancen isih kepengin tak anggep dadi adhiku lanang. Ayo manunggal karo pun Kakang gagalke lan ngrubuhke Gatotkaca. Kakang Brajadenta, mbaya coba dipenggalih Kang. Weningna rasamu selehna gagasamu. Rama Prabu Trembaka mbiyen nate maringi pitutur manungsa kuwi yen mung tansah eling marang makardining Pancandriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen lan wis seneng banjur milik-milik endong lali Kakang elinga ya Kang. Nalika Kakang Prabu Arimba mbiyen arep murut kasedan jati nate paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata ambawani praja Pringgandani. Aku lan kowe ingkang tinemu ya mung kudu tinuwi-tuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom Kang. Elinga Kakang, kamukten iki sipate ora langgeng. Iki mung sandhangane kadonyan. Ingkang iso wagingsir mula aja banget-banget nggonmu nggondheli kraton Pringgandani ya Kakang. Wah cangkeme. Brajawusti, cetha-cetha yen kowe arep nyengkuyung karo Gatotkaca. Mula kowe tak anggep pepalang lan tak anggap dadi musuhku. Ayo saiki sing ana mung Brajadenta lan Brajamusti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki wis dudu sedulurmu. Ngadeka jajar karo aku, kowe iso ngalahke Brajadenta. Kelakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Wah, ladalah. Brajadenta, pancene kowe iki dulurku tuwa sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pakartimu sangisore dramaan Kang.
Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kudu wani karo kowe Bagus. Iki sing tak karepe. Lanang tenan kowe. Ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo, Pajo tak cokot gulumu. Ayo tak lateni, Kang. Wah. Ah. Oh. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh, biar. Wah. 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 Ah. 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 Oh. Wah. Ah. Wah. Oh. Ah. Ah. Wah. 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 Ah. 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 Wah, piye njaluk to seno. Nek Kurawa wis gampang diundurke. Yen kae Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Musi malah padha regejekan padha kilo cahe kepiye. Wah. Nek sedulur do gelut ki ya ora prayoga. Wis saiki ngene. Ngene wae. Aku sak sedulur tak ngulatke paman-paman sing do gelut kae.
Paman kala Bendana wae saiki supaya bali ning Pringgondani. Lakon iki aturno ana ngersane bapak karo Ibu Arimbi. Oh ya. Ya yu Mbak Yu Arimbi iki piye iki ade-ademu? Kakang Brajadena karo Kakang Brajamu sing malah dosna ya Mbak Yu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.